Ayo le. Ayo nduk.
apa sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang hampira marang angise siyong amatu prabawa lesos pragempa kula mawali an dedya duruk balarsa dedya duruk balarsa sirnaning awan oh kece wali kece setan wali kubra bujreng iblis lanat pondot kan wong sabrang matane cenanangan togok wonten dawuh sinuwun amiji dhateng miswanipun ingkang abdi pun togok kula nyadong dawuh bilung kula bos nah ora kowe kok gleleng timen bilung nggih ngestunipun baru ulang tahun kula disupres kono kene dadi nggih mboten mokal nek kula gleleng oh aku kliwat ukur glelengmu Patih Rudra Parimuka wonten dawuh sinuwun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Nalendreng Pancerwengi sinuwun Prabu Lindu Bandang ngawe ingkang abdi kepatihan kula nyadong dawuh sinuwun tumenggung Jaya Wilapa wonten dawuh sinuwun amiji dhateng sawanipun ingkang abdi pun Jaya Wilapa kula nyadong dawuh tumenggung Kapit Seketeng kula wonten dawuh sinuwun ngawe ngabdi pun Kapit Seketeng kowe ra seneng karo aku apa piye bilung sampean grebeki nek guyung grebeki diam aja udah kok dak sia karo bendaramu oh lalan kabeh kowe tumenggung ingkang abdi pun tumenggung mentok nyadong dawuh sungguh ngawe ingkang abdi sanggung Prabdi Prajurit tumenggung kula nyadong dawuh najan kula nyadong dawuh sinuwun kula nyadong dawuh najan kula nyadong dawuh sinuwun najan kula nyadong dawuh aja padha kaget kowe tak timbali togok wonten dawuh ngerti ya aku wis mataun-taun kepengin mangan lan kepengin nguntal daginging kethek putih nganti tumeka saiki aku durung ngrasake kaya ngapa rasane getih lan daginging kethek putih ingkang bisa tata jalma marangipun sinuwun Prabu Lindu Bandang kados pundi kemarangipun kados pundi sinuwun ndelatlah dumadakan iki mawana kahanan ingkang banget gawe bombong alasaning Ratu Gustimu Prabu Lindu Bandang merga aku tinampa sowan kono ngersaning Ratu Ngastina sinuwun Prabu Duryudana dheweke duwe kekudangan sartane duwe gegayuhan gandeng Ratu Banawati wasana tulung candra genep kalungguhan sak mengko iki kadunungan kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu pulung ratu God wonten dawuh aku gawe pawadan ngisruh-isruhi wong Astina yektine aku ora lahir batin sak biyantu karo wong Astina nanging ora apa-apa arep tak buktekke mergo tak rasa pancen iki ingkang dadi pancatan
nggonku bakal males ngudi tuwuh lara wirang marang kethek putih ingkang bangkit tata jalma ingkang ora ana kejaba mung Anoman ya senggana ingkang wis gawe laraning atiku. Mula aja padha kaget wektu sak mengko tak awe ana kene tak klumpukke. Mongkin Arya supaya kerek lampit berungkat kimpul gajah gelar Singabara. Aja nganti ingkang jijir wadyabala seka negara ing pancer wengi. Aja mbok kendhani nggonmu tata gelaring baris malah kepara kenceng ngono. Aja nganti wadyabala sing pating blasah biayaan ninggal marang kewajiban. Sapa konangan dening Prabu Lindhu Bandala tigas pacing gulune isaken dawuh sinuwun ing ati kepatihan pun ludra parimuka tartentu kula mboten badhe suwala dawuh paduka. Ing abdi pun katumenggungan pun jaya wilapa tartentu kula sagah lan kula mangestu dawuh paduka. Semanten ugi kula. Semanten ugi kula manten ugi kula. Semanten ugi kula. Semanten ugi kula. Mengke riyen sinuwun kowe arep ngopo to, Gong? Nek kula dikeparengake matur kula tak matur. Ora usah, ora tak keparengake. Oh ya wis. Long, rekane awake dhewe arep saut-sautan ngomong ora dikeparengake. Ayo rasa nek ora dikeparengake kuwi. Iya. Mbangane kowe tak kepo nganggo iki. Aku wis nganggo sarung tinju. Kaya Chris John. Chris John iki sapa? Atlet motor GP. Chris John ku atlet motor GP. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Yo. Tata gelaring baris. Bilung non Widawati loro do nang ndi? Dereng wangsul. Yang ndi? Job Tayub. Niki Pak. Ngomong ora ana. Niki mun jangkep niki. Oh ya. Waktu sak mengko tak jaluk Budalaja.
aku ndek kembaran. Ayo. Gunung Kidul. Endi Cilengsi? Prodo Mas, prodo plastik. Ayo duet, ayo. Sing tenanan oh iya hit oh iya iya waduh sekarang aku gapite kayu ya melembang-melembang le waduh lara opo kok Gunung Kidul kok tak gokok ngisini-sini tinggal kene wae kowe. Aja ya. Woi. Yo. Wah, ayah. Hei, wah. Wah. Ayah. Wah. Wah. Nek kok dipikir kok ya mumet ya yoane. Ayo ndi tunggale? Yo, pinggir kono. Diliyane mo sing wis do maju rene. Aku, Ene neng sirahku kene. Wah, kowe sing dhuwurku. Oh ya. Aku kandel dhewe sih. Waduh. Liyane kowe, aku tak dhuwur dhewe nek ngono sik, ndi macokan. Aku kuwi ya coba. Kowe tak sunggi kok. Lu coba. Iya bentar kowe coba. Wong telu ngene nyak nyunggi buta telu. Coba. Coba. Wah, dhuwur banget deh. Wah, sing ngisor keloh ganti. Bentar ya. Kula pripun coba. Yo. Ngene nak bisa. Lho. Bubrah. Ayo liyane do maju. Wek, klop bajit. Wek. Diodoke. Iki saya apa? Lah kon kok ninggal aku ya apa sih, Rek? Coba iso jegelican, apa jegelo kene gak iso ngono ye. Hayah. Waduh. Kaya aku gak iso cari iki. Dik. Wah, hehe, kamu celur. Hei. Wah. Một làm lại nói bằng nhìn mọi nhờ nó bằng á anh nằm miệng của nó mi nhà nhạc nghiêng mát nhọ nhé merah.
Aduh. Aduh. Karo lendet-lendet. Piye jare kowe saiki dadi bestak ning Bekasi? Bestir kok bestak. Oh lah ya bestir. Aduh. Ha piye jare anak kowe entuk ulian anak kowe jare? Cangkemmu wong anakku kok ya. Waduh. Aduh. Lo. Melon. Tung sahur. Bangkahan gros sumbara malin ku bumi gonjeng Palatewa Narabati Trinares Trinares Tresnangku Tresnanira nuwun mangke sinuwun saestu damel kaget setaning manahipun ingkang abdi pun senggono inggih Hanoman krana mboten adar sabenipun wonten ing pecabaan Kendali Sada mriki karawan Priyagung kamangka priyagungipun mboten sanes kejawi namung Gusti kula inggih sesembahan kula ing Mandura inggih sinuwun Prabu Baladewa. Nuwun mangke to sinuwun. Sewu lepat aturipun ingkang abdipun Anoman diagung pangaksami kanten nggen paduka rawuh wonten ing pecabaan Kendali Sada kawontenan kula wonten ing pertapan Kendali Sada mriki sarwa sarwi nguci wani. Sinuwun.
Ya jagat pangestu Ngorwayau Bathara jagat Patendra Dujala dewaku. Kakang Anoman banget panarimaku tak tampa nggonmu mbagekake sartane andangku kelawan suwani Baladewa. Ya mong aku njaluk sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Merga sangka patrapku ingkang sajak ninggal marang Subasita, kudune aku ngabekti ana ngersamu. Lho, liripun kados pundi? Para cantrik manguyut jangga siswa-siswamu ing pertapan Dalisada lagi padha nabuh gamelan tumuli tak hop merga pancen selak ora sranta nggonku arep matur nursane Kakang Senggana ya Kakang Mayangkara. Ih mboten dadosaken sawijining perkawis. Iya mbok menawi panjenengan paduka rawuh wonten mriki menika semunipun sajak nggembol wigatos. Pancen bener Kakang Anoman. Mula sadurunge aku matur ingkang sakalangkung akeh nursane Kakang Senggana luwih dhisik aku ngaturke sembahku katura. Lho sampun ngowah adat wis nuwun. Ngowah adat piye Kakang? Kula menika namung sata kewan. Kula menika namung wujuding wanara. Derajat kula menika timbangipun tebih menawi kalian paduka. Langkung-langkung paduka menika nalindra. Ngono. Ya wis. Aku ngrumangsani Kakang Anoman. Malah kula ngaturaken sembah bekti kula kunjunten ngarsa paduka sinuwun. Tak tampa tiba padha-padha. Aja nibake walat jernyatane kowe kuwi tinemu werda tinimbang Baladewa. Matur sembah nuwun. Raden Setyaki wilujeng rawuhipun Raden antuk pangestu sartane pamujine Kakang Senggana. Sawane Setyaki ora ana alangan suwiji apa Kakang Anoman. Ya mung aku ngaturke basaku katura. Lho, sampun kados mekaten malah kula ingkang ngaturaken sembah. Ya wis, tak tampa tiba padha-padha. Nun mangke sinuwun. Sinuwun Prabu ing Mandura. Kakang Anoman piye? Saya lepat aturipun ingkang abdipun Anoman kula tadah wadana wonten wigatos menapa. Sasampunipun sekeca nggih lenggah wonten pecaraban Kendalisada. Kula badhe nyuwun prisa dhateng menapa ingkang dados wigatosipun. Kakang Anoman wonten dawuh. Walah jagat pangestu Ngorwayau Bathara jagat Kakang Senggana. Yekti pratane Baladewa iki mung arep nyecep ngelmune marang Kakang Mayangkara, ya Resi Mayangkara, ya Kakang Anoman ing Kendalisada. Jernyatane ingkang wis gesang urip mataun-taun bebasan tetembungane Kakang Anoman kuwi wis wareg mangan gembalani jagat legiasi ning kahanan. Kakang Anoman wis pirsa kabeh. Jernyatane Kakang Anoman sugeng wiwit jaman nderekke marang Prabu Rama Wijaya ing Pancawati nganti seprene ngetutke marang para Pandhawa. Kakang Anoman tansah pinardawa yuswane. Kakang Anoman wonten dawuh. Yekti yen aku matur arep nyecep ngelmumu mesti wae mbok paido. Mbok arani pendhita gunung. Mbok arani pendhita ingkang cubluk kawur iku kok diguroni karo Baladewa. Dudu kuwi sing arep tak jaluk. Kakang Anoman. Nek perkara ngelmu guna kasantikan, guna kaprawiran Baladewa wis ora kurang-kurang. Aku wis gempol aji sapa mantra ingkang diparingake dening dewa wis tak gawa akeh banget. Nanging siji sing arep tak jaluk satane arep nyuwun pirsa nursane Kakang Anoman. Ya kuwi babagan kena ngapa lah kok dadi Kakang Anoman duweni yuswa ingkang pinardawa. Wiwit jaman nderekke marang Prabu Rama Wijaya nganti saiki nderekke marang adhiku Ndrawati. Kakang Anoman. Sejatosipun menawi kula matur saha kula mangsuli dhateng menapa pitakonan paduka kula ajrih sartanipun kula mboten wantun menawi kula dipun wastani sombong, menawi kula dipun wastani tiyang ingkang umuk, menawi kula dipun wastani sesongaran. Kakang Anoman wonten dawuh. Babar wisan gandeng kabeh kuwi mau wis tak jaluk ya Kakang. Kage Wedarna sartane aku njaluk Baladewa tuduna apa to kang dadi ya kuwi perkara lan ingkang dadake Kakang Anoman bisa pinardawa yuswane. Menawi paduka meksa inggih paripaksa kula matur. Yo, kula to diage matur. Sayekti kula menika
nggadahi kewajiban. Lajeng kewajiban kula menapa? Kewajiban kula menika inggih menika kula kedah momong dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Wiwit sepisan nitis dhateng Prabu Rama Wijaya dumugi sak menika sajiwa kaliyan Nata Indrawati inggih ingkang rayi Ndwaraka. Pramila nuwun sewu. Ing ngabdipun Anoman menika mboten saged tebi-tebi saking negari Ndrawati sinuwun. Lan kula kedah tansah caket kelawan lenggahipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Menika ingkang dados sabab lan jalaran yuswanipun ingkang abdipun Anoman saged pinardawa sinuwun Baladewa. Wala ta'ala. Ora pati nduga mono Kakang. Yo. Oh alah, layak to layak. Gandeng Sang Hyang Bathara Wisnu isih gumelar ning jagat. Mesti wae Kakang Anoman uga isih sugeng aparipurna mekaten. Yo, lah saiki aku tak takon. Nyun mriksa menapa? Aku tak takon, gandeng kowe kuwi ngaku rumangsa ndarbeni marang Sang Hyang Bathara Wisnu, kowe iki rumangsa ndarbeni marang Sang Hyang Bathara Suman ingkang sak mengko nitis ning angganing kadangku Ndrawati. Kakang Senggono, nek pancen nyata kowe iki momong marang Sang Hyang Bathara Suman, kudune kowe ngerti ana ngendi saiki lho kuwi Sang Hyang Bathara Suman. Lho, lenggahipun Sang Hyang Bathara Suman menika sak menika mapan wonten negari Ndrawati. Kakang Anoman wonten dawuh. Yen to aku ngerti satani yen to pancen nyata Sang Hyang Bathara Wisnu mapan ing negara Ndrawati, ora ndadak ketayalan aku sawane ursamu. Kakang Anoman. Duh, waduh. Mboten ngenten babar pisan. Jebul tinimur anggen paduka nyuwun pirsa babakan perkawis lan dasar kula saged pinardawa yuswa kula, jebul kula malah namung dipun blegongaken. Syukur sisan kula nek ngaku sartane wis rumangsa ndarbeni marang Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ya diayomi tenan. Inggih Raden. Lah saiki aku tak takon eneng endi durunge kadangku Ndrawati merga wis ana Tulung Candra rikalungguhan sak mengko oncat saka negara Ndrawati. Iya sinuwun iki. Menawi sak mangke paduka kepengin pirsa wonten pun didunungipun ingkang rayi Ndrawati, monggo kula aturi ndherekaken dhateng lampahipun ingkang abdi. Aku njaluk Kakang Anoman Brakawa, Kakang Senggono Brakawa ning ngendi kadangku Ndrawati, eneng endi didunungi Sang Hyang Bathara Suman. Sampun monggo kula dherekaken. Wah, ruwet kowe iki. Mandek guys. Oke guys. Wah. Wah parat. Orang gue sikik. Wah, tatita bedebah. Ora engko sik mandheka, Gus. Mandheka Den. Aja mati tanparan kowe ngedang barisaning para wadyabala saka negara Pancer wengi. Sapa kowe? Takon karo aku luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kowe sapa? Lut diampet iki. Takoni rumangsa magenti takon piye to karepmu iki? Yo, kowe takon karo aku.
Mburi aku keseting Prabu Lindhu Bandang Wadya Balaska Nagaring Pancerwengi. Ya aku iki tumenggung Gapit Seketeng. Tumenggung Gapit Seketeng dasar Paranyata. Sapa? Takon karo aku. Senopati Ndrawati Raden Harya Setyaki. Oh. Kowe to sing aran Setyaki ya. Kowe sing aran aran Setyaki. Kowe Setyaki ketemu karo kowe aku. Ora arep takon. Wigatimu apa dampyak mapan. Ana ing pertapan Kendali Sada kene. Lho, kowe takon? Ya, ora arep tak kandhani. Ora arep tak kandhani. Bakune kowe minggir. Aku arep mboyong karo Anoman. Anoman arep tak pateni. Nek Anoman wis mati, arep tak nggo lawuh. Parat menungso ora tataran. Ora ngerti apa kepiye to Setyaki sing ngayomi marang Kakang Anoman. Nek ngono kowe mepalangi marang karepanku sak rombongan. Yen pancen kowe sing dadi pepalang cetha rawe rantas malang putung. Ora minggat saka pangarepan ora. Glitho ndasmu. Oh, kramasi epek-epek raimu parat. Awas. Oh. Awas kowe. Oh. Oh, jar kowe. Sambato. Muni kowe jujur tibake. Aduh. Sambato. Aduh. Awas kowe, oh, candhak mestakamu. Oh, ayah. Aduh. Awas kowe. Awas kon. Aduh. Parah. Maju arene. Aduh. Tutup deh. Oh iya, oh ayah.
Truk godo pecandas wae parah. Pikir nek do maju perang kok mengko kian merdondi ya nek le perang ki do menang-menang ngono oh tak sawang wis ketok kae sing aran Anoman yo tak tamani daya kemandenku orang lumpruk tanpa daya aja takon dosa ya Edan warat iki opo lha kok teko dadi ana daya pangariba ingkang gawe nglumpruk ragaku babar pisan ora duweni daya kekuatan wah edan dewa kula nyuwun ngawelasan dewa kula nyuwun ngawelasan ora ana dewa sing welas karo kowe ya coba mung dewaning pepati ora edan sapa iki sapa kowe ratu buta Nalendra Yaksa apa kowe wis gawe srana nglumpruk ragane Anoman panjen iya ayo marata diake kowe tumung kula nyuk munyuk kowe wis kabakem dening Nalendra ing pancer wengi Prabu Lindu Bandang aku iki serayane wong Astina. Wong Astina kepengin nggone duweni kanugrahan iso langgeng. Mula kang saka kuwi kowe ingkang kudu dadi tumbal ben kanugrahane wong Astina langgeng edan. Parat culna aku. Prabu Lindu Bandang. Kowe menungsa ingkang randhani rasa kawasan mring sapepadane. Kowe iki meng kewan. Tak kira nek kewan siji mati ora marake populasimu kelong. Dadine sing modar mung kowe balamu munyuk-munyuk liyane iki isih urip, tenang ae to, tenang ae. Mung kowe sing arep tak pateni iki mung kowe man Anoman. Ilah. Edan manusmaning jajalanan. Lah kok dadi kowe
gelem dadi serayane wong Astina mbok menawa pancen kuwi arep gawe ringkih para Pandhawa. Ya Prabu Lindhu Bandang, kuwandaku gawanen ning aja pati-pati kowe lunga. Aja pati-pati kowe minggat. Mergo aku ora narimakake kuwandaku mbok Pulasara. Prabu Lindhu Bandang. Ayo muni kok. Kowe wis klepeken wis semaput. Wis modar delona ya tak boyong kuwandamu ngersane suwun Prabu Gandha. Setiaki. Manus maning jajalan sekertaning tawone iblis lanat. Lakon teko dadi ratu kae. Ratu kae Setiaki delon ratu kae delon ratu kae delon. Delon ratu kae. Ratu buta kae mbanta karo Kakang Anoman. Setiaki delon. Nggih. Delon. Mripatmu melek kae. Mengerian. Sampeyan niku tiyang sepuh. Teng mriki anane Ming Baladewa karo Setyaki. Sampeyan ora iso sareh. Sampeyan napa Setyaki sing tekaning pati. Piye? Sampeyan kudune sareh, ngerti kadange tuwa dipikut karo mungsuh, kapikut dening mengsah Ratu ya Nalendra Yaksa kudune kepiye carane ora malah bengak-bengok. Kula ora ngerti lupun napa-napa sampeyan seneni. Kula ora ngerti apa-apa sampeyan muring-muring kalih kula. Kakae delon Setyaki kakae delon. Nggih kula ngerti. Kula ngertos. Sing sareh wis sepuh atine ditata. Yo. Sing sareh. Yo. Napa sampean kersa setruk kumat melih? Moh aku. Mulane sing sareh. Aja muring-muring terus sampeyan niku. Ora. Lho edan kae kepiye kae? Kula aturi sareh. Menika menawi mung dipun damel bekenengan. Bekenengan apa? Uring-uringan. Iya, prayoganipun Ratu Yaksa menika dipun bujung kemawon. Yo, tak uyake Setyaki.